drive through the night to lay underneath the stars. Feels like I'm dreaming to be wherever you are. Oh, my walls are falling when I fell for you. From my heart I'm calling, hear me say I do. Your eyes are like oceans, wave after wave you are pulling me in. My true love and Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaikum raqiban wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalul khabitha bit-thayyib وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَى أَمْوَالِكُمْ إِنَّهُ كَانَ حُوبًا كَبِيرًا وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ طيب ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولن تأكلوا أموالهم إلى أموالكم
innahu kana hubban kabira innahu kana hubban kabira Sadaqallahul azim. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's the evening light shining through the curtains, the time before the night when everything is golden. You're sitting on the chair, wrapped inside a bedsheet. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha Allati la ilaha illa huwal illa huwal hayyul qayyum hayyul qayyum wa atubu ilaih. wa atu ilahi. Kula dherekaken kadiwasan khutbah nikah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tunkahul mar'atu li arba'in limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa lidiniha fatfar bitadidin taribat yadak. Wa qala aidan an-nikahu sunnati faman raghiban sunnati falaysa minni. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innallaha ghafurur rahim. Monggo sareng-sareng istighfar. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Riau Nugroho, Saya nikahkan dan kawinkan anak kandung saya Istiqomah binti Bapak Muryanto kepadamu dengan mas kawin perhiasan emas 10 gram dibayar tunai.
Saya terima nikah dan kawinnya Istiqomah binti Bapak Muryanta untuk saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bihurmati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah ya Habiballah ya Allah ya mujibah sa'ilin ya dzal jalali wal ikram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad hamdas sakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimil sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunzina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa turhina biha min jamil syai'at wa tarfa'una biha indaka al-darajat wa tubalighuna biha salqayat min khairati fil hayati wa ba'dal mamat innaka qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma firli lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Salli abaina wa ummahatina wa alatina azwajina wa dhurriyyatina wa li jamaati hadzal majlis. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina adama wa ummina khawa wa alif bainahuma kama alafta baina Musa wa Safura wa alif bainahuma kama alafta baina Yusufa wa Ilikha wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Syara. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minasy sholihin ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Cintaku cuma kamu satu yang terakhir di dalam hidupku. Cintaku cuma kamu satu yang terakhir di dalam hidupku. Padamu telah kupasrahkan jiwa raga ini untuk selamanya. Padamu telah ku ikrarkan sumpah janji
matur wonten ngarsa panjenengan sami. Awit kula kabiji minangkani suli salira saking Bapak Muryanto sekalian lumantar kula tansah ngambali atur ngaturaken pambagya sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu Sagung lenggah sedaya. Lan saking Bapak Muryanto sekalian lumantar kula ugi tansah nyuwun agunging pangapunten. Mbok bilih anggenipun mangginagapi rawuh panjenengan sedaya. Lan mbok bilih anggenipun caos tata pilenggan. Mbok bilih kirang remenaken penggalih dumateng Bapak Ibu Sagung lenggah sedaya. Sepindah malih saking Bapak Muryanto sekalian lumantar kula tansah nyuwun agunging pangapunten. Bapak Ibu Sagung lenggah sedaya ingkang saktuhu dahat kinurmatan. Saking Bapak Muryanto sekalian lumantar kula ugi tansah ngaturaken agunging panuwun dumateng sanak kadang tangga tepalih ingkang sampun paring pambiyantu bantu botrepetipun Bapak Muryanto sekalian anggenipun gadah kajat wiwit awal dumugi sak cekapipun. Bapak Muryanto sekalian boten saged caos lalintu punapa-punapa mugi-mugi andadosna amal panjenengan sedaya amin Allahumma amin. Saking Bapak Muryanto sekalian lumantar kula wonten ing titi wanci punika caos uninga bilih Bapak Muryanto sekalian netepi darmaning sepuh inggih menika ngentas pitulus putra putrinipun ingkang sesilih Nimasayu Istiqomah kadhapaken kalian Nak Mas Bagus Rio Nugroho putra kakungipun Bapak Tumiran Ibu Umihani. Akad nikah ijab kabul sampun kalampahan dinten punika Selasa Kliwon Surya kaping 17 Juni 2000 langkung kirang langkung tabuh 7 enjing. Sedaya angsal donga pamujinipun donga pangestunipun dumateng para pepundhen para sepuh pinisepuh lan dumateng Bapak Ibu Sagung lenggah sedaya akad nikah ijab kabul sampun kalampahan kanthi lancar kalis nir ing sambikala boten manggih alangan setunggal punapa. Pramila wonten titi wanci punika saking Bapak Muryanto sekalian lumantar kula ugi tansah nyuwun donga pamujinipun donga pangestunipun dumateng para pepundhen para sepuh pinisepuh lan dumateng Bapak Ibu Sagung lenggah sedaya. Mugi-mugi risang penganten sekalian anggenipun bangun brayat enggal dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga bahagia sejahtera dunia akhirat ngantos kaken-kaken ninen-ninen sae sak lami-laminipun. Lan mugi-mugi risang penganten sekalian enggal dipun paringi momongan injih punika putra, mbok bilih putra punika mijil kakung utawi mijil putri dados lare ingkang soleh lan solehah.
Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan ingkang salajengipun nyuwun pangapunten kepareng kawula marak sowan dhateng ngarsa panjenengan sami linangkung dumateng keluarga agung Bapak Muryanto ingkang sepisan kula nderekaken panjenenganipun Bapak Tumiran saha keluarga ingkang sepisan ngaturaken salam taklim dumateng keluarga ageng Bapak Muryanto lan ugi sowan kula sak rombongan menika saestu nderek silaturahmi lan ugi badhe ngaruhaken ing sawau calon pinenganten kakung menika awit wingi sore pun boten sabar Pak Lurah aku tak mangkat dhewe lajeng niku kula karuhaken saestu panci sampun lenggah pinarak dhateng Dampari Renggo. Lah ingkang salajengipun saestu Bapak Tumiran lumantar pribadi kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mbok bilih ing sawau panjenenganipun Bapak Muryanto sampun kersa hamaleni hanglaksanakaken wontenipun ijab lan kabul putra kakung kula nggih menika pun Dimas Bagus Riau Nugroho ingkang saestu sampun kadhaup astakaken kalian putra estrinipun Bapak Muryanto saha Ibu Rianti ingkang sesilih pun Deno Ayu Istiqomah. Saestu kula saking keluarga nderek remen nderek pinggah lan ugi nderek memuji mugi-mugi ing samangke pinenganten kekalih anggenipun sami mbabar keluarga enggal tansah manggih antut rukun guyub lan mugia dipun lancaraken rezekinipun lan weling kula Mas Rio Mbak Istiqomah katresnanmu sing wis ditututi wong tuamu diresmekke kanthi cara agama lan cara pemerintah kuwi ming maut sing iso misahne kalian berdua. Tutuplah mata hatimu, tutuplah mata telanjangmu supaya jika ada perempuan dan jejaka yang mendekatimu kamu tetap tidak akan bergeming. Ngoten Pak Senan nggih. Bapak Ibu ingkang dhateng kinurmatan ing sawau sowan kula sekalian rombongan menika wau simbahipun Mas Rio muter bulurah muter dhateng peken Ngebung lajeng pados angsal-angsal. Lah menika menapa wontenipun ingkang dipun asta simbah-simbah ing sawau menika dipun aturaken kanthi ikhlas renaning penggalih dumateng ngarsanipun Bapak Muryanto sekalian Ibu sumangga kaswonampi ugi kanthi remen kanthi bingah mboten sah dipun etang kerta ajinipun oleh-oleh menika. Mugia saged kangge ngraketaken anggenipun sami kekadangan, kekeluargaan lan silaturahmi. Bapak Tumiran kan pun selirani Bapak Ngadiman selaku Bapak Lurah Garungan. Mula ingkang sepindah ingkang pun aturaken mbok bilih mboten selip sepindah ngaturaken silaturahmi. Jadi insyaallah silaturahmi jenengan sami kanthi kita minangka badal maujud saking adik kaula Muryanto dalah Ibu Rianti. Mugi-mugi silaturahmi menika saged dadosaken sebabiyahipun anggenipun sami kekadangan tambah raket sing biyen balung pisah saiki tambah raket lan mbok bilih estu
rayinipun Istiqomah menika tasih enten kalih. Ambok bilih kilen niku tasih wonten Joko Lelena sing urung duwe cekelan pegangan wong wedok niku tasih enten kalih menika. Niki sekedhik kula aturaken keranten kedadeane bumi niku rumiyin goyang. Terus Gusti Allah nggawe gunung ing supados gunung punika kangge bandul. Akhire bumi kala wau saged anteng. Mila Mas Rio niku insyaallah anteng, ora gondal gandul. Mergo wis kagungan lah rak ngoten menika. Mula gunung dipun manfaataken, gunung kedah dipun cepeng men ora ucul gunungipun. Men mangke ora goyang. Nyuwun sewu. Niki karang Pak Dene iki kan napa ya? Niki memang sunah Rasul Pak Tukijo. Sunah Rasul. Jadi kesempatan yang baik ini harus dilaksanakan klebu ngibadah temriku niku. Lah mugi-mugi estu silaturahmi menika saged sengkulur balung pisah menika sansaya tambah raket ing akhiripun saged ngrembaka awal akhiripun. Allahumma amin. Lajeng atur ingkang nomor kalih ingkang pun aturaken Bapak Adiman menika ngaturaken salam taklim. Nggih salam taklim kanthi kita tampi alhamdulillah. Salam taklim menika salam rubo keselamatan khususipun kedua belah pihak saha sedaya ingkang hadir wonten ing punika. Alhamdulillah. Estu saking adik kula Muryanto kantun anak polah bopo keprada ateges gegandengan lari menika sampun dosami tresno lah kantun wong tuwa kepradahipun katitik pirembagan sampun valid dumawah ijab kabul pun laksanakaken nggih menika wonten ing dinten punika Selasa Kliwon tabuh 7. Lajeng khususipun niki sekedhik khususipun dateng si temanten sekalian. Nek kula niki ya karang ya Pakde. Nek wong tuwa kuwi isine kurang ngomong ora kalap tenagane. Mula syarate wong nikah amrih tentrem ana 4 nika niki dipun amalaken. Dadi sing siji jajatan solehah punika wong wedok sing soleh. Lah wong wedok sing soleh punika wong wedok sing kepriye? Dadi wong wedok sing soleh punika termasuk wong wedok sing solehah kala wau wong wedok sing tansah bekti karo bojone. Nek wis bekti karo bojone, nek ten kitab Ihya Ulumuddin niku pun terangake Gusti Allah gawe malaikat sing malaikat kala wau cacahe 70.000 ndongaake ahli swarga ahli jannah. Lah mula niku kunci pertama dalam kekeluargaan zaitun solehah, wong wedok sing solehah. Tapi sak bangsulipun wong wedok sing ora solehah niku padha karo malaikat 70.000 sing ndongake ahli nar, ahli neraka. Naudzubillahi min dzalik. Niki sing tak terange kur niku tok gak usah 4.
Dumateng ngarsanipun para bapak saha para ibu, undangan walimatul arus ingkang pun mulyakaken Allah. Kados sekedhik kemawon menika ingkang kula aturaken estu sejatosipun kuwatah sanget ingkang badhe kula aturaken pinangka kala sulih selira adik kula Muryanto telah Ibu Rianti ala hadhihi niyah wa likulli niyatin sholihah liridhai ta'ala wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa alladhi wa dzurriyyati ajmain wa ila hadrati usun Nabiullah Nabi Adam alaihi salam wa ila hadrati usun Sayyidina Khidir Sayyidina Ilyas Sayyidina Sayyidina alaihi salam wa ila hadrati hausan malaikat Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil wa jami'il malaikati ruhanin malaikati qurrabin malaikati muqarrabin syai'ulillah wa lahum al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya nasta'in. Nggih, Bapak Ibu ingkang hormati, adicara sajengipun Raiji panutup ewa semanten saderengipun kula tutup. Mugi kepareng dhateng Bapak Ibu saking para lenggah kakung mewah putri sak mangke jengkar saking pilenggahan tumuju wonten ing sasana rinengga sak perlu jawat asta dhateng sang pinanten kekalih sak perlu paring pandonga pangestu. Sak sampunipun jawat asta mugi kepareng tumuju wonten ing sasana buka wonten ing sikidil menika sak perlu sak mangke kasuwun dahar mendedaharan saya menika wonten unjukan daharan cekul saha daharan pangapit wontenipun es krim saha bakso kasuwun sak mangke dahar kanthi mardikaning penggalih. Bapak Ibu saking warenggah semoga adicara menika kita pungkasi kanthi waosan tahmid sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saking Allah mbok pilihanipun derek kalebeng adicara purwa madya wusana panggih kekirangan kalepatan kirang subasita trapsila anggenipun kula basa kula pribadi nyuwun pamunten. Kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
alasan